Dalam kamu lah, semoga akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salata wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala rabbi israhli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratal mukhtaramin, dumateng para alim ulama, para sesepuh pinisepuh sedaya ingkang tansah kawula hormati, sesipun takmir musala An-Nurus Su'ada. Sedaya para jamaah, para bapak, para sederek ingkang minulya sedipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau wingi ngaturaken hadis nomor 32. Iki wancine hadis 32. La dororo wala diror. Tapi kok terus mencolot ini. Ternyata sing 33 niku bape niku nuk ngisor dhewe niku bapake. Dadi kula sing mutolaah 34 mboten napa-napa nggih, mencolot 34 ya kapan-kapan dibaleni sing 33. Al-Majlisur Rabi' Wassalasun Fil Hadis Rabi' Wassalasun. Jadi majlis pertemuan yang ke-34 niku ngaturakan hadis ingkang nomor 34 saking kitab Nawawi Arba'in Nawawi. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an qala sami'tu Rasulullah. Hadis menika dipun riwayataken saking sahabat Abu Sa'id Al-Khudri. Sahabat Abu Sa'id Al-Khudri niki midanget mirengaken Kanjeng Nabi niku dawuh. Nggih. Anjene dawuhe Kanjeng Nabi niku dadi sebabe rawat asmane niku hadis. Hadis menika bisa dijadikan napa bae dasar di dalam agama Islam. Kanjeng Nabi dawuh man ra'a minkum mungkaron fal yughayyirhu biyadi. Sapa wonge ndelok barang mungkar utawa eruh barang mungkar. Mungkar niku artine yang diingkari oleh agama. Lah para ulama ngerteni eruh niku apa kudu eruh gawe mata? Lha napa iki?
Apa roh niku artine sing penting mengetahui. Nek ngerti niku gak kudu ndelok, tapi krana oleh informasi dari banyak orang akhirnya dadine ngerti. Ngerti utawa roh. Dan bagi niki dadi iso maknani roh niku roh gawe moto utawa ruwe niku krungu informasi dari banyak orang sing kena dipercaya akhire dadi ngerti niku jenenge enek ro'a basoria, ro'a bermakna melihat nggih, enek ro'a niku makna khilmiah ngipi bagi ini ro'a itu ahada asyara niku surat Yusuf bapak aku ngipi ndelok kaukaban 11 bintang wal qamara ra'aituhum li sajidin. Enek ro'a niku bermakna ngipi, enek ro'a niku bermakna mengetahui. Lah niki kata roh nang mriki kalih niku dadi melihat utawa mengetahui nggih sing akhire niki mengetahui oleh informasi yang valid akhirnya mengetahui. Sapa sing eruh dawuh Kanjeng Nabi utawa mengetahui barang mungkar fal yughayyir biyadi mongko awahono gunakno tangan. Tangan niku maksudnya kekuasaan. Niki wilayah ini apa Pak niki? Wilayah negara. Niki wilayah negara. Nek moro-moro sampean nandangi ya nimbulno masalah. Dadi niki wilayah negara. Ana niki. Fa illam yastati le anjane awakmu gak mampu ngowahi gunakno kekuasaan fabilisani maka urutan berikutnya gunakno lisan. Ngaten nggih, gunakno lisan, nggih gunakno lisan. Mboten kula detailna mawon Pak nggih, mboten niki kula aturno dampake lek enek barang mungkar mboten gelem napa ngilingno itu dampaknya luar biasa. Baru kan kalau contoh akan warga lek derengan mungkin nambah lu lek gak ngawai karo kekuasaan ye. Mongko lek kemampuan ini ku gunakno lesan mongko gunakno lesan misalnya la amar ma'ruf nahi mungkar niku hukume fardu kifayah bagi. Kalau satu desa niki ana sing wis ngomongno bagi, maka yang lain itu menjadi gugur. Jadi penting sebetulipun tiap dusun, tiap desa niku ya enek ngaji Pak sajane iki. Paling tidak tapi abot lho Pak nerangno barang nerangno ngeten niku mesti dipeliliki wong sing enak iku ngaji ku ya guyon-guyon apa-apa ya. Lek pas ngeten niku berat bae. Jadi paling mboten ketika ngaturaken enek barang mungkar terus mari ngono diterangno terus mari ngono dicegah gunakno lesan niki paling tidak sudah menggugurkan yang lain. Namun menggugurkan yang lain. Selajengipun fa illam yastati kok ngelingno gunakno lesan ya ora mampu. Nggih. Ora mampu. Misalnya sing nglakoni itu orang yang luar biasa. Mas ngantar pawon bae. Sing nglakoni itu orang yang luar biasa ngomong ae ora wani. Oh, aku lek kadek ngomongi matek aku misalnya. Nah, misalnya. Kok ngomong gawe lesan mawon mboten mampu. Maka urutane
fa biqalbi, maka atine niku mengingkari, Pak. Atine niku ingkar. Ingkar iku no jero ati meyakini bahwa itu barang ingkang haram, barang sing haram. Terus atine niku ngrasa mboten seneng. Atine ngrasa mboten seneng. Wa dzalika ataful iman, ngingkari gunakno ati niki tingkatan iman yang paling napa, Pak? Rendah. Tingkatan iman sing paling rendah. Bahwa niki selajeng maknane paling lemah iman niku menapa, Pak? Wa dzalik minal iman, wa laisa waro adzalik minal iman habbata khardalin ay lam yabqa wara hadhil martabah martabatun ukhra. Kok ternyata kita mampu ngingkari gunakno ati. Misale gawe kekuasaan mboten duwe kekuasaan gunakno lesan gak iso muni. Tapi awake dhewe ro, Pak, atine niku mengingkari. Gak seneng misale didehem-dehemi awake. Gak seneng, Pak. Lah ngeten niku wong iku jek duwe iman, Pak jeneng. Jek duwe iman. Tapi lek enek barang mungkar lesane nggih mboten ngelingno, atine ya suweneng tambahan. Misale ngoten nggih. Ora ingkar sama sekali, mongko nang jero atine wong itu tidak ada iman sedikit pun walaupun sak bobote wiji sawi. Nek wong nyenuk suweneng tambah didelok ya. Misale ngoten nggih. Iku berarti gak enek imane blas. Pun para rawuh sedaya, selajengipun kathah sanget hadis-hadisipun Kanjeng Nabi ingkang ngaturaken dampake lek enek barang mungkar mboten gelem ngiling-ngilingno. Baik dengan kekuasaan, sing memiliki kekuasaan itu misalnya anak itu dalam kekuasaannya siapa, Pak? Wong tua, Pak. Anak itu dalam kuasane wong tua. Murid nak sekolah dalam kekuasaannya napa? Guru. Guru itu aturan pendidikan oleh, Pak, mentakzir itu boleh. Kapan iku enek guru ngukum akhirnya guru sing disalahno. Misale ngoten nggih. Tapi akhirnya wedi gak enek sing wani. Akhirnya kan diperjelas teng aturan kode etik pendidikan diperjelas, Pak. Memberi hukuman dalam rangka mengarahkan kepada hal yang baik yang tidak sampai membahayakan kepada jiwa anak itu tidak bertentangan dengan hukum. Ngoten nggih. Nggih, tidak bertentangan dengan hukum. Nah, ini artinya guru juga punya kekuasaan. Wong tua juga punya kekuasaan. Aparat keamanan juga punya kekuasaan. Misalnya ngoten nggih, pun. Niku sing para raos sedaya dampak-dampakipun. Dadi misalnya wong tua wilayahe, ngene malah, Pak. Saiki dampake mawon riyen contone gari-gari. Jadi ketika orang niku mampu amal ma'ruf nahi mungkar, mampu merentahno barang api, nyegah barang mungkar, sebetulnya mampu. Tetapi mboten dipun lakukan. Kata sanget hadis-hadis Rasulullah ingkang nerangaken dampakipun luar biasa. Dampaknya luar biasa. Niki teng riwayat sahabat Hudzaifah, Pak. Kanjeng Nabi kini dawuh ngeten. Sampai Kanjeng Nabi niku sumpah, Pak.
Qalan Nabi walladzi nafsi biyadi, demi Gusti Allah yang aku dalam kekuasaannya. Mesti ae Pak awake dhewe iki dalam kekuasaane Gusti Allah. Dimatekno kapan manut Bang. Pas ngaji mati ya iso. Nggih, pas apa turu mati ya iso. Diuripno 100 tahun kas ya iso lah. Awake dhewe apa jare dalang dalange. Nggih. Demi Gusti Allah yang nyawaku dalam genggamannya. Kanjeng Nabi matur ngeten, la ta'muranna bil ma'ruf. Hendaknya kalian semua lek enek barang api perintah. Jadi penting jare Pak ajak-ajak niku ben penting. Ayo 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 ayo. Jadi masjid masjid langgar azan itu bagian dari amar ma'ruf. Ngelingno wis Allahu Akbar jenenge maghrib, jenenge isya, jenenge subuh. Misale ngoten. Enek wong mati diumumno innalillahi nggih. Cek wong lakoni kewajiban. Kewajibane napa, Pak? Memandikan, mengkafani, terus mensolati, memakamkan. Misale ngoten nggih. Niku bagian dari kewajiban, Pak nggih. Diumumno. Misale mangke badhe enten ngeten, iku juga bagian dari amar ma'ruf nggih. Hendaknya kalian semua podo gelem perintahe barang sing api. Wal walatan hunna anil mungkar, lan temen tau kite niku akeh Pak. Lam iki walatan terasi Pak Alfi sing tau ngaji niku Alfi. Lam niku jenenge lam takkid, nun taukite iku nun taukid sakila. Cara digenani wong Jawa ngono basane temen. Pon niku temen nyegah barang munggah. Ngono cara digenani niku ngoten, Pak. Lek cara paham gramatika Arab niku ngoten. Temenan awakmu padha gelem nyegah barang mungkar. Akhirnya Kanjeng Nabi ngaturakan la yushikannallah ya ba'asa alaikum azabam min indi. Lek wong gak gelem nyegah barang mungkar bangi, wis urusane nafsi-nafsi individual nggih. Wis kon ya kon, aku ya aku misale ngoten nggih. Monggo Gusti Allah bakal nurunno azab, nurunno siksa. Summa tad'unahu fala yastajibu lakum. Gusti Allah nurunno azab, nurunno siksa. Terus kuwabe wong donga supaya azab iku diilangi, Pak. Tidak dikabulkan oleh Allah. Jadi dampak ora gelem merintah api, dampak gak gelem nyegah barang mungkar, Gusti Allah akan nurunno azab. Ketika azab itu turun, kowabe dilu-dilu, misalnya ngoten nggih, nangis-nangis oleh ndonga Pak nggih. Wong niki wis nas lho Pak nggih, nasi Kanjeng Nabi. Sampeyan lak sering takon biyen nggih. Iku biyen ana kiai ku lho ndonga apa Pak? Mandi. Lho kabeh umate misale ngene Pak, jaman sahabat Ali niku lak ngene Pak nggih. Jaman sahabat Ali niku napa? Jaman sahabat Ali nggih. Sahabat Ali jaman Kanjeng Nabi ku lho. Kabeh wong iku lek di anu gampang. Lek di anu ya anjane santrine kaya aku ya. Sahabat ahli, pinter, ngalim. Lu jaman sampean kok perang kesru ae. Ya lah umate kaya kon tukaran ae. Jadi sahabat ahli ngoten, Pak. Jaman sahabat ahli itu terjadi kekacauan yang luar biasa, ngoten. Ya jaman Kanjeng Nabi umate kaya aku. Gelem ngaji, gelem anu, misalnya diomongi Kanjeng Nabi manut. Basa jamanku dadi khalifah.
Jadi sahabat Ali umatnya kaya sapa? Kaya kaum Khawarij, kaya anu dielingno tambah nggawa pendungan. Awas kon sahabat Ali, malah sing ngelingno dipendung dhewe, Pak. Ngono ya. Sing ngelingno dipendung. Jadi sahabat Ali jadi sahabat ya iya gak mandi-mandi lek ngono ndungone jare. Ya, badan mandi-mandi. Ya, pun. Jadi dawuh Kanjeng Nabi lah dawuh Kanjeng Nabi niku hak, Pak. Pasti bener. Nggih. Dadi lek ketika terjadi masa, waktu kok wong gak gelem merintah barang api, gak gelem nyegah barang mungkar, Gusti Allah nurono adab, dan ketika masyon dungo bareng-bareng gak dikabulno karo Gusti Allah. Wis terserah Gusti Allah digawe kapan niki terserah pangeran. Nggih, apa digawe dilu, apa digawe napa dawa. Anjane oleh wani nanggone pangeran ya wis do. Misalnya misale ngoten lho Pak nggih. Pun niku hadis sing pertama, Pak. Jadi paling tidak mungkin mangke kita contohaken sing lingkup keluarga, lingkup panu misalnya, karena dampaknya niki sangat sangat besar. Wa annal ahbar minal yahud, pendito-pendito Yahudi. Waruhban rahib-rahib teko kaum Nasrani. Lamma taraku al-amra bil ma'ruf wan nahya anil munkar. Ketika mereka niku ninggalno gak gelem perintah api, gak gelem nyegah barang mungkar, Pak. Kowe ngomongno Allahu salisu salasa. Gusti Allah niku salah satu dari tiga Tuhan. Jadi mereka ngerti, Pak. Niku mboten bener. Niku wis ke zaman riyin, Pak. Ngoten niku nggih. Ada Tuhan ayah, ada Tuhan apa? Ibu, ada Tuhan anak. Mungkin saiki wis mutu barang. Wis mboyot misale ngoten nggih. Lah ketika terjadi ngene ku sing ngerti ya gak gelem ngelingno. Wah, akhirnya keyakinan itu sampai mendarah daging, misalnya ngoten. Saat itulah Gusti Allah nurunaken apa, Pak? Azabipun, nggih. Jadi la'anahumullah ala lisani anbiya'ihim. Gusti Allah melaknati mereka lewat lesannya para nabinya. Summa ummu bil bala. Kemudian Allah ngekai bilai coba yang merata kepada mereka. Jenenge kolera sak teruse jaman biyen, Pak, penyakit jugam, baros. Kaitane napa abang mari abang ireng mari merotoli jenenge lara gedhe lepra, Pak nggih. Ya kusta. Dadi tiap lima, tiap kresidenan iku ada. Lek cara Kediri, Blitar, Tulungagung manggone teng Kediri. Jenenge biyen penyakit gedhe. Misale ngono niku jaman langatan niku terjadi betul. Jadi niku terjadi betul ke jamane wong Yahudi, jamane Nasrani diterusno lewat dawuhe Kanjeng Nabi. Nggih. Dadi ketika wong gak gelem merintahno barang api, gak gelem nyegah barang mungkar, maka saat itulah Allah akan menurunkan balaknya. Donga sakrenane dongae lho Pak diwaca gak mandi. Iki lapo sih donga diwaca gak mandi lho Pak. Kenek nasi Kanjeng Nabi, Pak. Kenek nasi Kanjeng Nabi ketika gak gelem merintah api, gak gelem nyegah barang mungkar. Pun selajengipun. Selajengipun. Niki sami hadis niki riwayatipun sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Tiga man kula aturaken. Padha Pak, artinya menguatkan. Hadis diriwayatna sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Sahabat Abu Bakar dawuh sami tu Rasulullah yakul. Aku mirengno Kanjeng Nabi dawuh. Dawuh ngeten. Ma min kaumin
yu'malu fihim bil ma'asi summa yaqdiruna ala ayyughayyiru summa la yughayyiru illa alla yushika ayya ummahumullah bi'iqabin minhu. Kanjeng Nabi dawuh la'ana satu kaum itu satu napa Pak? Isa satu desa, isa satu daerah, bisa satu negara. Misalnya ngoten Pak, isa sebuah negara di mana di situ dilakukan kemaksiatan. Dilakukan kemaksiatan, terus ada orang yang mampu merubahnya. Sebetulnya kekuatan napa Pak? Kekuatan masyarakat Pak, ini ku mampu merubahnya, tapi tidak melakukan hal itu. Ayya ummahumullah bi'aqabin minhu, maka Allah akan menurunkan siksa yang merata kepada semuanya. Lek digandeng karo hadis dhuwur wae Pak, masih ndonga, masih anu gak tembus-tembus. Masih nangis-nangis mboten tembus-tembus. Ngoten lho, ya. Masih nangis mboten tembus-tembus, apa jare Gusti? Gusti Allah, jare Gusti Allah. Kon wis telat. Lah kon iso merintah gak gelem merintah, kon mampu mencegah tidak mencegah. Mampu mencegah tidak mencegah. Pun selajengipun balik tenggiri ni kawau pagi, balik tenggiri kawau. Jadi pangkal hadis pun ingkang wonten hadis arba ini ki, sapa wonge sing mampu mencegah menggunakan kekuasaan pagi, maka oleh nyegah gunakno kekuasaan. Contoh lek dalam lingkup apa pagi, niki kula aturaken. Anjen lek wong kuno-kuno niku anu Pak, kok sampean lek rombak kajisan Pak. Wajane pemerintahan biyen gak koyo saiki Pak. Kok lek wong anu rombak kajisan niku tangane kan ngene lho Pak. Pokoke wis nglakoni macan loreng kan wis disuduk gak apa-apa lah, jaman lek langsung dipraktekno rombak kajisan iki. Mari asma burung macan loreng kan langsung dijajal. Tapi jaman Bapak wis gak dipraktekno Pak. Karena ora sumbung wong. Enggak wis langsung dibuat kon wis mantep ngono ya. Wah iku lek enek wong ana sing kantong ya. Saat itu gak enek polisi, gak enek hamba, ngono lho Pak. Gak enek hamba ngono lho. Jadi hak asasi manusia. Soale wong jero sing tuwa-tuwa wong mbah rajin, mbah harus apa-apa iku Pak ape ya. Mari nglakoni tahap 2 wis wong jajal-jajal ngono wis soale. Ngeten niku tapi jaman Bapak ketika itu masih wis anu tidak wis gak dipraktekno. Praktekno gak ana napa. Kan jamin lho lek tembus tega sumpung kok. Sakjane lek yakin ya ora apa-apa ngono lho. Jadi lek yakin ora apa-apa. Jadi ngoten nggih. Tapi lek dikenal ngono tambah sombong kan ya. Misalnya ngoten ya. Jamane Bapak wis gak oleh praktek, Pak. Tapi sing tuwek-tuwek ngujuk-ngujuki. Pon wis iku wis langsung praktek jare Bapak ojo. Ojo. Ya. Ngilangi sombong iki sing anyar ngono, Pak. Ngilangi sombong iku sing dan lagi ngilangi sumpung niku sing amin nggih. Amin katon ya. Pun para raos to ya, dadi kekuasaan niku enten dalam skala kecil. Misalnya ngoten Pak, wong tuwa duwe kekuasaan nanggone anak. Oleh Pak nggih. Wong tuwa misale Kanjeng Nabi perintah muru auladakum as-shalat lisab'in. Nggih. Arek iku perintahan sembahyang krana umur 7 tahun. Wadribuhum lan gepuken. Tapi enten penjelasane niki Pak nggih. Tapi durban ghairu mubarih, Pak. Memukul yang tidak sampai menimbulkan bahaya. Tapi enek efek jerani. Enek efek jerani. Ya paling cocok ya dicetot lho Pak kaya iki lho. Kaya kula mboten tau mukul Pak. Tapi lek nyetot ora kula lek jawengkel Pak. Jane gak oleh jengkel ya. Lek nyetot gak ketara Pak. Tak onter. Tak onter arek tak onter.
Mari ngono, ya apa? Nek lak mboten gepo, Pak. Lah gepo iku lak disoting bahaya lho, Pak. Kawula-kawula iso dilapor nang gam sampean iki. Tapi lak nyetor ngene kan gak, Pak. Klambi kok sudah demok iki, ya, klambinya. Tapi di ngene kene ya. Ya, diseneni Pak kami tua iki, Pak. Niki artine enek, Pak. Wong tua ndika Kanjeng Nabi merentah mampu ngene. Di asrin nggih karena umur 10 tahun. Iki penting, Pak. Lah wong-wong biyen niku peka, Pak. Pendidikan salat. Mergo innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Lah ya apa perintah salat iku iso dinut, Pak. Iso dinut. Kalau sing perintah dhewe juga tidak salat. Lah iki permasalahan juga lho, Pak, nggih. Nggih. Lah lek galak lek celutak ya, ya lho, Pak. Lek galak ya aja celutak, Pak. Lah ngono ta cara wong Jawa, Pak. Sebuah apa? Polisi niku iso kereng, Pak. Aparat iku iso kereng, tegas kalau memang tidak celutak. Tapi lek celutak diwale sampean ya celutak. Ya ta. Dadi lek celutak ora oleh galak. Lah lek bapake gak nglakoni ya gak iso galak, Pak. Lek diwalek karo anake ya apa? Sampeyan yo iya lho, Pak. Paling yo mek riyo tok. Lah ini akhirnya tidak terjadi, Pak. Tidak terjadi. Jadi aparat-aparat sing iso tegas, kenceng memang mboten celutak. Akhirnya iso galak. Lah lek galak celutak diwalek, sampeyan yo celutak. Kucing sing galak niku, Pak, ora celutak. Jogo anake temenan, gak tau ganggu wong, mboten nggih. Atau ganggu wong. Pun para rawuh sedaya niku dalam lingkup keluarga, Pak. Nah, terus dalam lingkup skala kampung misalnya, kaya kula misalnya, Kak. Niki nggugurno kewajiban, Pak, ngeten iki. Lek sing gawe kekuasaan saged dalam lingkup napa? Pak, lingkup RT, jenenge rukun RT. Misalnya ngeten nenek kok arek lanang sampai desa niku aturane luar biasa, Pak. Ada jenenge rukun tetangga. Rukun tetangga niku enek watese. Kula mboten paham tapi saya jelas apa niku RW-ne pinten, Pak? Kali. Mulane misalnya Pak nggih, kula mboten ngerti Pak niku. Enek lingkup rukun warga dari beberapa RT. Kata saged, Pak, kan desa niku mawa coro, Pak. Misalnya, oh tamu laki-laki misalnya saat terusnya dilarang sampai jam berapa misalnya, Pak? Gak paham mulai 10. Oke. Misalnya seumpama menginap harus lapor kepada paling gak Pak RT. Niku tujuannya penting niku, Pak. Lewis ngeten niku, Pak, seumpama enek ngeten niku saged marani. Dek, niki wis jam 10, Dek, sampean mulai ngapunten omah kula napa? Tebe. Oh iya, turun nang masjid. Ombol mboten napa-napa, Pak. Di terus digawakno napa? Lho kok guyu sih sampean? Lah nek omah kamare jejer lanang wedok e. Turun nang langgar iki digawakno napa? Digawakno kloso, digawakno napa? Utawa lek enek dusun, Pak, duwe balai dusun ya. Digolang balai dusun. Nah, iso sampean gawa nang kono ya, mun kapal. Itu fasilitas desa, Pak. Ngoten lho. Desa punya kemampuan, dusun punya kemampuan sendiri-sendiri. Ngoten lho, nggih. Iso ngoten. Dadi tetep terhormat, Pak, saling terjaga. Adik kula terakan teng masjid kok cek dikancane adike. Adike sampean kuliah, adike misalnya arek wedok lanang kuliah moro nang gone anu, Pak, nggih. Gula sae duduk mahram ditakoni iki sampean wis anu ta nek surate mboten enten aturane mboten, Pak, bareng punya kekuasaan lek gak tak celukno wong kampung kan duwe kekuasaan, Pak, nggih. Oh kadhe lek Pak RT wis kadung muni, Pak, sak RT teko kabeh ya to, karena punya kekuasaan. Lek kula mboten saged duduk Pak RT kok ngurus RT lha apa Gus sampean. Iki wilayahku, sampean elok-elok ae. Ora oleh, sampean wilayah kula niki wilayahe fabilisani. Hierarki, Pak. Struktur aturan niku kedah diikuti. Ngoten nggih. Pun ora ngatasi dijerono Pak RW. Biasane RW niku luwih senior, Pak. Gitu, lebih senior, luwih tuwek mergo membawai
RT. Kolega baru diceluk Bapak kami itu. Nah, niki anu Pak nggih. Niku enten Pak, memang punya kekuasaan. Nggih. Ada lagi kalau tingkat satu dusun Pak nggih, tingkat satu desa. Nggih, tingkat desa Pak. Pernah kita nggih pernah melakukan hal itu nggih, gak ngatasi nggih di tingkat napa? Dusun mboten mengatasi nggih. Sing pian manggone niku kan nggih, sing antarané Kupang karo napa? Kupang karo napa? Karo Mbang Tanjung tapi masuk wilayahe Kupang nggih. Tapi kan ngedo Pak. Tapi ya resah Pak wong Kupang dhewe ya wake sing ngentekno dhuwit wong wedok-wedok padha kentekan kabeh ya. Pak, tak wuri ojo ngawur lapura kabeh menyatakan keberatan. Tak gawe surat Pak ngeten niku nggih. Tapi aku mau tanda tangan yo kudu enek sapa saat itu ketua Pak kepala dusun wae sapa nggih saat itu nggih. Kok iki njaluk tanda tangan warga kekno keberatan dikekno tingkat RT, tingkat RW, desa sampai kapolsek sampai kecamatan dikekno sampai 3 kali. Nggih. Enggak ada reaksi, Pak. Nggih, enggak ada reaksi. Aku mau elok-elok ya, dina Selasa aku tak dolen tapi kok gruduken. Nggih, dina Selasa nih kok ya. Cuma lah gruduk aja ngerusak jane nggih to. Oh, tenang. Niku sebetulnya juga mergo ya masalah yang ngeten niku seminggu niku lumayan lho, Pak. Oleh piro setor piro ene, Pak. Polisi yang ngerti ngeten niku padha mawon. Ya Gus, aku tak teko keri. Nah, setelah selesai kan baru datang Pak padha mawon nggih to. Ah, misale ngoten nggih. Lho ngeten niku kudu enek Pak nggih. Tapi ya tetap dengan cara yang damai. Tetap akhirnya enak sing digawe nang Jombang Pak. Resikonya juga berat nggih. Walaupun sebetulnya sudah surat itu 3 kali ngeten niku nggih. Tapi yo apa Pak nggih. Teko Jombang, Jombang pengen to kasus gak genah kok sampai teko Jombang. Ngisor mesti gak beres. Lho mesti ngono Jombang Pak. Ya intine ngoten, kasus gulah koyo ngono kok sampai teko Jombang lho. Ngisor mesti gak beres Pak. Kecamatannya mesti boten. Akhirnya selesai. Walaupun ya ruwet tapi iku seumpama diterusno nggih. Nggih ruwet Pak, padha mawon ya. Lho misale ngoten nggih. Pun jadi tetap aturan negara tetap diikuti gawe surat yang terbaik mergo ngeten niku lek enak sajane ya kenek Pak lah ngerusak niku delik aduan niku nggih ngerusak omahe wong ya gawe pengacara iso ngesel padha mawon ya to ini gak oleh ngerusak ya jane mboten niku oh ya kaya gampang Mas ngoten ya pun niku misale jadi tiap wilayah niku duwe kekuasaan dhewe maka sing mampu gunakno kekuasaannya maka digunakan kekuasaan. Lalek mboten mampu Pak nggih, fabilisani. Nggih. Misale ngaten iki ngguguraken lewat lesan Pak. Pokoke wis enek sing ngelingno, enek anu maka gugur nggih lewat lesan. Engko lek wis lesan ngomong e ya ora mungkin Pak nggih. Atine awake dhewe gak seneng. Nek ngungkrak-ngungkrak kate ngelingno iku piye? Iku bosku. Gak tak elingno iku ya apa? Mosok bosku gonjang-gonjangi anu ya. Iki misale seumpama Pak. Aku iki anak buah kate tak elingno iku ya apa? Gak tak elingno ya. Ya apa mek ungkrak-ungkrak tapi metutut Pak, wis diceluk gak ngreken. Lek sampean jene ingkar nuk jero ati ataful iman Pak. Iman yang lemah nggih, tapi wong iku jek kedunungan iman. Tapi lek ana ngene ku sowen ya wis terus ta Bos. Aku tutup mulut wani piro. Lah iku berarti ora enek iman belas nuk jero ne ati atine. Wis oke Bos, beres sing penting wani piro ya. Lah ngene niku kan lek atine niku elek ingkare. Lalak cik ingkar niku ya jenenge aat aful iman imani lemah cik kedunungan iman tapi lek atine sewenang wis terus Bos sing penting tiap anu aku pira sampean wani pira lah iku wonge gak enek imane blas ngapa nggih mboten walaupun imannya walaupun sak wijine sawi dadi lek barang gak genah iku cik mbetutut gak seneng halo mampir yo. Oh, gitu. Biasanya sumeh gak sumeh. Misalnya, ya,
Ya, misalnya ngoten tok. Utawa mek ndangak ae, misalnya ngoten nggih. Kalau itu keterbatasan uang niku ada keterbatasan. Para rawuh sedaya, dadi sejatosipun kuwabe niku sejatosipun kali negara pun ditata, Pak nggih. Pun ditata. Sampai tingkatan sing enek hukuman-hukumane nggih. Niku enten kabeh, Pak. Nggih. Saged ngeten niku gak kudu napa? Mboten kudu sampean ketok lho, saiki gampang mekari nomor seret ngoten to. Enten anu pinggir kali. Perjudian anu langsung, Pak. Lek kula jenenge polisi kenal akeh kan ya. Cuma kudu kira aku ngawur. Ngawur. Kabeh bolongku kabeh wae ora ya. Kali nyere ngono to. Juga tahu Pak, kalau juga tahu video ya dok, tahu ya. Angkanya apa? Sama kan? Tiap jalan dewe, tiap aparat itu punya nomornya kapol, kapolsek nomoran. Pak Kapolsek, gue iso nyekel kasus Pak. Bijinya muda Pak, ngawur, cepet munggah ngawur sama nih. Kok gak tahu oleh kasus nih? Ya, akhirnya moro-moro kerutu kayak preman-preman gitu nih, oh ya. Ana sing koyo blante, ana sing anu moro-moro. Moro-moro plek ketekel. Ya ta. Ah, ngene-ngene kok ya. Ah, itu bagian mboten nang lha jenenge. Usaha niki jamane jaman serba canggih, gawe HP, gawe ora ketara, Pak. Mboten ana sing ngro. Itu bagian dari ke napa? Ketika kekuatan publik niki padha, Pak. Karepe padha ngerti itu barang mungkar udah. Mosok sing lawa sing bener wedi kan. Saiki iso wae sing bener iku tambah wae wedi. Ya. Tapi lek pemahamane padha tentu tidak. Nggih, mulai niki pentinge enek napa, Pak? Enek ngaji, nggih. Nerangno barang-barang sing wajib, barang-barang sing mungkar. Pentinge iling-ilingan. Ngilingno niku dengan cara yang baik. Sing porsinipun teng kekuasaan tentu dengan kekuasaannya. Sing porsi ini gak mampu kekuasaan, gunakno lesani. Lek gak kuat nggih gunakno napa? Aja sampai akhirnya kemungkaran iku merata, mboten nenek sing amar ma'ruf nahi mungkar, akhirnya Gusti Allah nurunu azabe merata ke seluruh daerah. Di saat itu lo ndonga sampai nangis-nangis gak dikabulno karo Gusti Allah. Lapo, Pak? Kenek nasi Kanjeng Nabi misalnya. Kaya so, mergo Kanjeng Nabi sing didhawuhno mesti bener, Pak. Nggih. Mesti bener. Lah niku pun akhire sing kepotokan niku awake dhewe. Nggih, ngoten dadi penting kabeh melakukan fungsinya sesuai napa wilayahe kiambak. Wong tuwa wajib nanggone napa, Pak? Keluargane. Bojone, anake, sateruse, nggih. Terus sing tingkatan RT nggih misale ngoten lek enek barang anu nggih diomongi dik iki wayahe wis jam sakmene dik jam 09 lek wis jam yamene gak jenenge mertamu iki wis sowo piye jenenge indehoi wis jam 10 wis jam 11 sampean wang wasul lek sampean butuh nginep ayo tak golek nonggon carane kan apik Pak nggih. Iki enek lemek, enek apa? Enek bantal, monggo turu teng langgar. Kok jadi kancani adike arek wedok nika. Misale ngoten ki ya. Nggih, carane kok dengan cara yang baik, Pak. Dengan cara yang baik. Mungkin arek iku gak ada niat apa-apa, cuma waktu kebengen golek nggon niku bingung. Lho, ngoten lho ki ya. Misale ngoten dengan cara yang baik. Misale enek apa dielingno. Enten apa? Dielingno sesuai porsine kiyambak kiyambak lek enek ikhtiar ngeten niku Pak nggih seumpamane nyuwun nanggone Allah niku lho gampang dikabulno nggih mulai kula nggih ngoten tiap Ramadan mesti kula elingaken jenenge napa kurban zakat iku mesti Pak mesti. Tapi lek ngene zakat yo gak iso ben jemuah mboten Pak dikira apa lah nggih mesti Ramadan lah mesti Gus oleh kok ngelingno zakat edo wowo bisa nek ceramah nggih cek gugur Pak kewajiban kula niku cek gugur sampai tak hitungno perhitungane sak teruse mergo lek gak ana sing ngelingno balas ketika napa diturunno bilae karo Gusti Allah wis gak ana sing iso nolak ndonga masih istighosah mental kabeh Pak saat itu ngoten lho
mental kabeh. Kalau tidak ada yang amar ma'ruf nahi nahi munkar. Mergo enek sebabe permasalahan ini kok ada sebab. Ini Pak, kalau bentar mesti lek Ramadan ngoten, Pak. Gugurno. Menggugurkan itu, menggugurkan kewajiban. Memang berat, Pak. Lek pedagang anu zakat badine rondo akeh, petani niku wabah, Pak. Bahkan kula sampai tak omongno elok kol sing ringan nggih. Sajane mek air tok, Pak. Lek pengairane gawe biaya berarti ya 5%, lek gak gawe biaya 10%. Tapi lek akhirnya tak elokno mungi sampean nggih. Tak elok nemu sampai tak hitung no bisa nu kutbah lo cek gugur pak kewajibanku lo. Akhirnya kata gitu daerah Jogoroto saat terusé nanti gue akhirnya di elok lo sing 5% cek buatin abot orang ya elok Majelis Ulama Indonesia. Mergo ketika tidak ada sama sekali itu bagian dari rukun Islam. Ketika sudah diturunkan lo bapak penyakitnya umwangel tambahan. Mas yo ndonga aku kadang kusuk gak mati sih kusuk gak iso nerangno ya Pak. Gak iso ya iki sebabe lho Pak gak iso nerangno kula ngoten lho ya. Tapi kan paling gak wis gugur kewajibane. Wis kewajibane tidak kewajibane sampun gugur. Nggih, pun ngaten. Global-globale sampun kula aturaken niki Pak nggih. Dadi hadis sing nomor 30 inten niki sekawan tentang amar ma'ruf nahi mungkar, terus dampak elek gelem ora amar ma'ruf nahi mungkar. Dalam amar ma'ruf nahi mungkar uang niku enten porsine yambak gak oleh pak awak di moro-moro ngampleng anak uang urusannya karo kantor polisi wala arek gak sembahyang sama cengkewe mungkar betul oleh pak ini kayak wilayahnya dewe ini urusannya uang tuane. Dia mengi pak anak sampai lo maghrib ke anu saya bantah biasa ya anu kalau sama mang kalau Hendro oh iya ah nanti wong tuai punya wilayah sendiri masih enak batas-batasannya di enak sing wilayah yang ngomongi wilayah tarbiyah ketika kau wabeh buatan peduli pak misalnya ke ketika katakanlah sak deso ini arek wayah sholat gak peduli balas pak. Iku yo rodok medeni lho Pak nggih. Lek Gusti Allah kadung jauh wengkel ya apa Pak? Iki sing salat kok tuwek-tuwek tok saiki. Didelok langgar kidul tuwek, langgar tengah tuwek, masjid tengah tuwek. Kan kula agak arek nom tapi kan dudu arek jelopo Pak. Nek lor wong tuwek-tuwek, iki sing nom-nom kok gak ana sing salat balas iki ya lho. Iki lek gak ana sing ngelingno ya Gusti Allah jauh wengkel dadi gawe. Nggih. Sing kidul mek Mbah Joyo. Ha niku lek ketika kita ngilingno teng lingkupe kiambak-kiambak kewajibane niku sekecok. Tentu dengan cara yang apik mengikuti tahapan-tahapan sing selama iso gawe omongan, nggih gawe omongan. Ketika tidak nggih tentu diserana yang punya wilayah masing-masing. Nggih, ngaten garis besaripun wonten kesalahane nyuwun agungipun pangapunten. Monggo Pak dipun dahar. Thank you.
Moga Pak, saya boleh nenek di tengah ini. Cak Soke belum boleh nenekkan. Ya, moga Pak, no. Mana aku tuh takkan, mana. Lek anak sing penting pun apa diduduhi lan iki termasuk enek kewajiban nang pendidikan lho iki. Termasuk barang mungkar niku lek arek gak dingertekno barang wajib. Misale arek iku wajibe salat. Ora diomongi wajibe salat tok mboten mboten, Pak. Ya tata carane salat iku tanggungane wong tuwa. Lek iso diulang dhewe, lek gak iso dikongkon ngaji. Ngoten lho ya. Ya ini lah, wong tuane ora ngongkon wong kluyur-kluyuran dhewe kok. Karena arek ngaji ku gak ana butuh kok nek mergo elek koncone terus budal nggih. Jale ngoten nggih. Dadi sing niku kan ketika dereng mengarahkan ke situ dereng tuntas bae. Nah, ketika napa salat wis ngerti niku kewajiban, tata carane salat ngerti, wudu ngerti. Wong tuane ku ngelingnone ketika dhek gak nglakoni. Nek pas nang omah lah ya. Kalau misalnya wayahe sholat gak sholat, itu berarti mungkar. Ele sholat le, jadi awal waktu ya awal-awal lah ya sholat. Tapi le waktu nih sekali seperempat jam ya butuh dijewer pak. Iku tuh pikir nih awas oleh lambilnya wis gupil le. Nah, aku tuh dia. Nah, uang tua aku tuh peduli. Apa mau willing terus dilakukan di sini pak? Jadi ketika wis wektune mepet ya tentu dadi ngelingno ketika raya wayahe budal ya anjene kudu umi anjene wong tuwa niku kudu napa kudu cerewet anjene nggih ya napa boten napa napa nggih ah misale napa gepuk niku alternatif terakhir malah sing gak perlu digepuk Pak arek ada cara yang lain cara yang lain itu gak disangon niku wis wedi Pak arek karena garu gak tak sangon ini ya wedi. Kalau saya mulai dilong itu sekolah semua. Oh betul. Kalau gak sholat kok, nah, misalnya kayak tubar. Kalau gak sholat, saya mau tak lomi. Kalau seperti apa lagi ya? Misalnya, kok gak usah numpak anu ya? Aku buat nol anu. Kalau mulai sholat kena ribet lah. Mulai jangkep sholat mau lima waktu, tak jat nangor. Tuku es degan, ambil bakso. Oh, jalan-jalan ya lagi. Nah, ini banyak cara.
ingatan nanti sing penting pun dingertosaken terus keilmuane sampun wajib nyelingaken ketika arek niku enek indikasi mboten nglakoni salat. Ketika roh dibiarkan niku jenenge mboten amar ma'ruf nahi munkar. Apa Pak nggih? Apa nggih? Ya, mantep nggih. Enak sih gak di anak berarti Pak ya. Yo enak juga anak. Coba tanggung jawabnya nggih, Bro. Lah niku tanggung jawab niku iso nang ngene bapak ya Bapak kaitane ya. Karena kepala keluar, kepala keluarga. Gak oleh Pak Gowa gawe tok wonten wonten nang sal ya. Ya ngaten kali susah ini. Ya. Kita mau apa Mbak? Tahu nama kita lupa itu. Oh iya iya. Nek awakmu ora duwe sing lakonono sak karepmu mesti piye? Ya. Nek awakmu ora duwe sing lakonono sak karepmu mesti piye? Jadi macamnya perintah Pak nggih, macamnya perintah niku kuat apa nggih. Perintah niku macamnya kah? Enak perintah itu sing sifatnya napa wae wajib, sifatnya wajib. Misalnya aqimus sholat, lakonono sholat, tadullu ala wujubis sholat. Enak perintah itu lek dilakoni apik, gak dilakoni mboten napa-napa. Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu. Lek awakmu utang dalam jangka waktu tertentu utangi ya tulisen terus kapan nyaure ya ditulis pada tanda tangan lek lagi ku penak gak ngomong angel-angel jadi Pak Albi kali dudu rada lagi lah jalan lek mboten ku enak sing lali enak sing mengingkari akhirnya tukar iku perintah sunah nggih enek nek jenenge perintah muring-muring Pak. Perintah muring-muring. Wes gak kelek dipenging, Pak. If al masyita. Wes lakon kole ajane gak kelek tak urus. If al masyita. Lakonono sakarepe. Iki perintah berbuat sakarepe apa muring-muring? Ya muring-muring, Pak. Oh, ada lagi. Iku bagian teko anu, Pak. Ilmu tata bahasa kita niku nggih. Lek awakmu gak duwe izin, lakonono sakarepe. Bukan berarti kon nglakoni sakarepe mboten. Iku wis posisine posisi muring-muring. Wis muring-muring. Wong tuwa lek muring-muring kan ngene ya, Pak. Lek anjene kon wis gak kena tak atur. Lakonono sakarepmu. Lek enek apa-apa, aja ngomong nang bapak usah. Tanggungen dhewe. Iku bukan berarti merintah sakarepmu, tapi iku ngancam nang gone anak-anake. Enek-enek tahdite, Pak. Tahdit iku enek ancaman. Bapak gak elok-elok. Lainnya apa-apa juga oleh bapak terus menutup, lakonono sakarep siapa apa-apa mesti ngulai bapak ini Pak tenang ya ya itu model-model perintah sabun, ngiten-ngiten lakoni sabun ini ya ngiten moga-moga ini abad Pak moga-moga zaman ini kaya ngiten ini Pak tapi lihat yang apa daerah kelingkungan masih terkondisikan sih memungkinkan Pak masih memungkinkan tapi ketika sudah daerah ujangnya enek masane jelopo niku urip nafsi-nafsi dewi-dewi tantangan zaman singguri jauh lebih berat wis uwange wis urusane dewi-dewi lek sampe ngiling lompong langgar hambang kelakar asasi manusia itu zaman itu harus abad Pak. Moga-moga kalau mboten ketemu Pak. Jadi kader-kader singguri itu tantangannya luwe A luwe abad, moga-moga dikasih selamat Kak. Selamat kabeh Pak. Ya tadi kan sih memungkinkan Pak Wak. Misalnya enek tamu, Pak RT ngiling misalnya kata ya enek apa, sih memungkinkan sih kalau iki aparat umih ini usil ya banten Pak. Cik wajar-wajar Pak Wak. Mergo daerahnya cik sering kerungu apa enggak ngaji. Tapi ketika gak tahu kerungu Pak nggih. Wis ngateni wis apa. Niku pun apa. Ngateni cek padha ngertine, cek sering kerungu ngaji wong wedok nggih. Kerungu ngaji. Artinya persepsi pandangane iku cek
padha. Iki bener, iki gak bener, gak bener iku kasih ngerti. Nggih. Muga-muga kabeh dikae kuat nggih. Amin. Dikae dikae kemampuan amal ma'ruf nahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Makaten pengawasan ingkang sampun